Pantes lah nih. Yo. Monggo yang buat segera bersilakan sinargen Gawi SC Cerah foto Cijago Raja Adil kowe lah ya Dik bocah cilik operatornya cuwili Cek Num luar biasa. Mriki monggo mriki. Tereng telas lho kok. Enggak apa-apa. Tereng telas lagi. Melari apa melari sedino rasane sawindu. Iya, Dik. Yo makmur to yo. Oh, makdo karep rambute ngulon. Wong sabar mesti kelak. Bang Kakung, monggo Bang Kakung. Sabar mesti kelak.
Yeah. Belum habis. Belum Bos. habis, Bos. Nah. Malaria, apa malaria? Sedino rasane sawine. Petik ketedono gunung. Monggo Bu yo. Kakak tari. Ayo kakak tari berdiri sini. Ayo Mbak E. Ya. Monggo siap. Monggo Bu yo. Kasih rame yo. Oke. Jajar monggo. Sikat Kak Tuti. Yo. Sayang. Monggo. Ya. Kakak Eva, Kakak Ragil. Betul gue, betul kadamu. Tak ayu, tak tunggu-tunggu. Ora liya mung sliramu. Winawang dadi impenku. Wani sumpah apa jalukmu. Tak ayu,
Mas Aji. Rasane Penganten, yo. gandeng. Ayo Mas Aji penganten. Apa pilih urung? Yen urung tak trimo katung. Oh. Atau malah rindu sedina kaya seminggu ning awak Hey, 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 hey. numpak tukar mlakune ngulon Oh, oh, wong oh, oh, sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon Aduh bapak, aduh bingung. Anakmu kaya wong bingung. Kapan iso paring pitulung? Iwak cucut mlebune karung kebatut alias kaduk ngenteke sawah ngenteke kampung. Terima kasih Ibu. Jangan duduk dahulu, Jangan mohon duduk mohon dulu Ibu. Bunda. Mana pasukannya?
kasih matur sembah nuwun Bunda cantik luar biasa nggih. Ya, kesumaran hati untuk Anda semuanya ya. Yo ho. Pak E monggo Pak Kusuman hati duh wong ayu kangka anti-anti bakal lali.